Wani piro? Ah, buat diundang Ivo. Anggota turi-turi ora mas? Wah, pisan lah ya. Hah? Tungman. Turi-turi gede apa? Hah? Saru? Saru? Hah? Ini kok ya aku ki wis leren lho, aku ki wis insaf mergo ra ono angel ngono aku ki la iya dilumpuke wae dite engko tak golek dhewe ora tak tekake bakule pipilan ta kowe agelungku ki sok senen ngangsur e ping 4 tegekan ping 8 catae Resnaku pa